Apa persiapan kita ngajengaken bulan Ramadan? Pertama, kathah-kathah maca donga Allahumma barik lana fima. Ya aku yo madang, jenengan yo manut bae. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Roma. Nada apa mawon ya terserah. Allahumma barik lana fi Rajaba karo ngombahi piring. Allahumma barik lana fi Rajaba. Arepan nganggo nada apa be? Silakan. Menuju bulan Ramadan kathah-kathah maca Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Yang kedua, kathah-kathah maca sholawat. Di antaranya sholawat sing sesegate sing gampang sallallahu ala karo jerengi gombal sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kata-kata jaluk ngapura karo tangga teparo, tangga tapas wiring, karo mertua, karo tiang sepuh kekali, karo sanak sedulur jaluk ngapura. Dan yang keempat, resep kula jenengan sedaya manjing mlebet bulan Ramadan, persiapan sangu. Sangune dudu kolang-kaling, dudu es cendol. Ning sangune ngilmu mlebete bulan Ramadan. Di antaranya apa sih sing batala puasa? Apa sih sing ora pareng dilakoni pas lagi puasa? Monggo dipelajari niku sangu adab kita menuju tenggene bulan Ramadan. Mudah-mudahan diberkahi sampai bulan Ramadan tahun ngarepe malih pun tetep kaparingan sehat walafiat. Allahumma. Darane akeh karo sing dosane akeh, mlaku bareng kowe katon pada bae. Tegulang. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kowe katon pada bae. Nyatane sing salat mesti jilbaban, sing ngurung salat ya jilbaban. Sing ahli maca Quran mesti jilbaban, sing senenge rasan-rasan ya jilbaban. Wong ahli zikir mesti jilbaban, sing ora ahli zikir ahli nyinyir ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya mulane disebut pengajian umum. Wong umum bisa rawuh kabeh, akhirnya dibungkus ben ngajine menarik. Lah diajak ngaji kawi jam 2 lewi 20 menit kok kon pragat jam 5. Apa kayak galangan sawah kowe? Akhirnya dibungkus supaya pengajiannya menarik. Ning jenengan ra usah ngefan karo kiai bungkusan model kula mumpuni. Ngefan lah karo kiai-kiai kampung, ustad-ustad dusun. Kenapa? Karena ustad kampung adalah tombak utama nang masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu merga ustad kampung. Kita kenal huruf hijaiyah merga ustad kampung. Kita ngerti urutane wudu tertipe salat merga ustad kampung. Nggih mboten? Mula ustad kampung justru punya titel Asyhadur Ruh. Saya ulang, ustad kampung itu punya titel Asyhadur Ruh. Sekali berdoa, doane paling perek karo Gusti Allah. Kenapa? Karena ustad kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih. Pamrih ustad kampung mucal ngaji cuman satu, masjid langgar tetap nggih salat berjamaah. Anak-anak di kampung di pedesaan tetap ngaji nang TPQ nang madrasah, dan masyarakat tetap ngaji rutinan kanthi istiqomah. Niku tok pamrih ustad kampung. Mucal ngaji ora kepingin terkenal, mboten kepingin viral. Tanglet niku kali Mbah Kyai Arifin, tanglet kali Mbah Kyai Haji Ali Rosyidi. Mucal ngaji ora kepingin melu lomba dai nang Indosingar. Mucal ngaji kiai-kiai kampung ora kepingin diliput YouTube, manjing TV, mboten kepingin. Tanglet niku Mbah Kyai Arifin, Mbah Kyai Ali Rosyidi ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ora duwe. udah lagi ngecek. Justru
karena kiai kampung menghindari hingar-bingar dunia, hidup dengan kesederhanaan. Niku sing marakna kiai-kiai kampung sekali berdoa, doane paling perek karo Gusti Allah. Aja nyepelekna karo kiai kampung. Kiai kampung niku ora pernah yang namanya rebutan jabatan. Pak Camat, Pak Lurah, mboten nonton kiai kampung rebutan tambang. Tambang layangan apa tambang telabungan, tambang pemean orang ngerti. Deneng NU ingin nandur rebutan jabatan lah. Jenenge NU nang dhuwur, jenenge benang dhuwur, memper kalau ketiup angin. Kan pohon semakin tinggi semakin kencang anginnya, ya wajar NU nang dhuwur ketiup angin. Tapi kan ana sing ngurusi, kayak kula mumpuni jenengan NU cilikan, NU nang ngisor, ya ora mungkin ketiup angin. Soale nopo? Justru NU nang ngisor tunggake gue tambah jero. Mulane ben tunggake tambah jero. Aja nyepelekna kiai kampung. Didongakaken guru-guru kita, kiai-kiai kita sinang dusun dipun paringi sehat panjang umur, muringkang manfaat barokah, kita kuluberan ngilmune, beja mulian dunya akhirate. Amin Allahumma. Mulane tanggene penutupan bulan Syakban sekedap malih masuk Ramadan, Pak Lurah Hasyim ngajak masyarakat ngaji, ngatur jiwa, dandani ati. Kenapa ngaji ganjarane gede? Karena ngaji kue nyuceni ati. Ngendikane Imam Al-Ghazali nanggone kitab Al-Ihya Ulumaddin dijelasaken pilih layat khulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih anak asune. Maaf ngapunten, saya ngucap asu tidak dalam rangka ngucap saru kasar utawi kotor. Kula niki maknani pangandikane Imam Al-Ghazali. Kalau saya ngucap asu maknani pangandikane Imam Al-Ghazali terlalu kasar, lo badhe tanglet bapak-bapak, cara daerah Purwahamba bahasa aluse asu niku napa? Ah, segawon, leres, soga kucing. Sega kucing kena ngangkringan jenengan ki jan sebelah kiri kene ibu-ibu. Segawon kuwi basa aluse asu. Basakna teng lare alit niku mbaung utawi gugum. Nek basa nasionale disebut anjing. Nek cara nggen kula Kecamatan Korea Kabupaten Cilacap nyebute a dog. A dog. Iya kan Korea kan. Korea Selatan maning. A dog. Tapi nek cara bahasa Jepange asu kue arane kirik. Iya jenengan bae sing ora ngerti. Iki bahasa Jepange asu kirik kok. Nganggo kol-kola kubro sekalian. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ternyata ini bukan makna lafzi, tapi niki makna maknawi. Rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan. Asuk sing dimaksud karo Imam Al-Ghazali bukan baung anjing guguk dan kirik. Tapi yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali layat khulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia. Kalamun atine menungsa tesi ana najis kotore asu. Jebule maaf-maaf. Menungsa pun atine ana najise. Ning ngapunten, senajis-najise asu, jangankan air liurnya, jangankan wulu telese asu, keringete asu niku mengandung najis. Tapi senajis-najise asu esi bisa disuceni nganggo 7 basuhan air yang salah satunya adalah dicampur dengan tanah. Nggone nyampur karo tanah tidak di basuhan ke-7 tapi di basuhan ke-1 sampai ke-6 dicampur pakai tanah. Artinya senajis-najise asu esi bisa disuceni tapi najise atine menungsa. Arep karo apa nggone nyuceni? Mbok adus nganggo banyu pantai utara. Adus nganggo banyu sing akeh sesegara ora bisa ngilangna kotore nafsu atine menungsa. Nyola kira nyeramai jenengan, nyeramai wake dewek. Yang tukang ceramah pun ya tetap atine sifat najise asu, tetap anak kotore. Soalnya ngapunten wingi kula ngaji saking daerah Banjarnegara, saking Kecamatan Pagentan Pak Lurah.
Pagentan niku adalah daerah Banjarnegara ingkang tanahnya kados Padasari Jatinegara. Tanahnya niku tanah bergerak Pak Camat. Kula berulang kali ngaos teng daerah Pagentan di mana mereka nggih sami kados Padasari, banyak desa-desa mati harus direlokasi. Bersyukur jenengan teng Purwahamba senajan caket segara, mudah-mudahan kita dijauhkan dari segala musibah. Amin Allahumma. Kula ngaji suarane beda maning nggih. Kula ngaji, iki wis cukup iki setelane aja diutik-utik maning kuwi pentole. Pentol operator sound system. Yang terpenting tidak pakai echo Mas operator sound system. Karena kalau buat ceramah itu supaya artikulasinya jelas tidak pakai echo. Tapi kalau mau balik kori-kori lajeng vokalis rebana menika pakai echo biar nada tingginya kuat. Untuk kula ceramah jangan pakai echo. Matur nuwun ingkang kathah. Muga-muga sound sistemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Kula wangsul saking daerah Banjarnegara mampir sujud asar teng daerah Kecamatan Purwanegara, tesi teng Banjarnegara. Kula mampir salat asar teng daerah pom bensin. Kenapa kok mawi teng pom bensin? Niku mushola teng Kecamatan Purwanegara adem banget musolane karena ana AC-ne. Yang kedua, tempat wudune kepenak, banyune bening. Kula akhirnya sesupir kali asistene kula mampir sujud asar teng mriko. Pas kula badhe teng mushola, asistene kula pamit badhe teng kamar mandi teng kolah teng WC. Lah kula akhirnya teng mushola ndokok mukenah, ternyata di depan mushola niku wonten mbah-mbah. Ya sekitar usia 70-an punjul lah. Tak deleng praupane kaya wong ora ndek duit teman pancen. Topine lusuh, kaosnya ireng, kaos oblong, ngangge celana pendek 3/4. Tapi kalau penasaran, dheweke niku nggawa buntelan kresek warna ireng. Dia nggak tahu saya dari belakang itu meniteni dan menengeri. Itu bahasa kroyat campur suradadi. Ketika buntelan kresek niku dibuka teng piyambake, kula tambah penasaran. Ternyata niku buntelan kresek warna ireng isi celana panjang. Arepan go salat asar. Kula terenyuh. Senajan wong katon orang duwe tapi jebule ngerti sembayang, kenal Gusti Allah plus ngerti bab toharoh. Kula nang ati langsung, iya, ke wong sing pasti kudu nampas sebagian amplope nyong. Kula naik teng perjalanan, jenenge wong urip nang dalan niku dinten-dinten diparingi ujian teng perjalanan. Di antaranya nggih tiang-tiang sing seperti itu. Memang kula jarang mempublikasi ketika kula maringi sodakuan teng tiang dalan. Dan memang yo kula maringi sesuai terenyuh ati. Memang kula nek maringi sodakuan tidak lewat tangan kula langsung. Kula biasanya perintah teng supir utawi asisten kula. Kula kuatose nek sing diparingi niku adalah ngerti kula niki mumpuni. Kula kuatose mbok dikira pencitraan dan lain-lain. Padahal ya arep nyalon gubernur, nyalon presiden. Tapi kalau kuatos dikira pencitraan. Pancen kalau setiap teng perjalanan kalau nek maringi niku lewat tangane wong. Sing akhirnya pas wekdal niku kula ya nyontek salat asar dingin. Akhirnya kula salat asar dingin, asistene kula njur nututi salat, tapi piyambake pragat salat asar langsung mlebet teng mobil. Kula tesi teng mushola karena kula maca waqiah. Nek bojone nyong ping 21, nyong kuate mung ping 3. Maca waqiah ping 3 mon kula karo delan-delan delengke wong wis lunga apa durung. Wis wonge apa wis lunga apa durung. Arep tak paringi arta soale. Bareng akhire kula pun maos ping 3, mlebetlah kula teng mobil. Kula mundhut arta pas lagi krudekan karena asistene kula pun teng mobil, asistene nyong takon, "Mbak mumpuni, jenengan lagi nopo?" "Nika, Mbak, mangke tulung niki arta diparingaken karo mbah-mbah sing nang arep musala nika. Sing nganggo celana 3/4 nika lho." "Oh, sing nganggo kaos ireng nika?" "Nggih, nggih Mbak mumpuni." Mau wong lanang kuwi sing mbah-mbah umur 70-an tahun punjul nyung weruh semata-mata nang tempat wudune wong wadon nguyuh karo ngatar Mbak mumpuni. Jan karo ngatar. Temenan apa? Heeh. Mulane tek sentak nang nyong. "Mbah, ki tempat wudune wong wadon. Ki kowe WC kuwi nang ngarep tulisane gede banget toilet. Ki nguyuh nang kono. Aja nang kene." Pas tak sentak kados niku Mbak mumpuni jan nyong weruh semata-mata. Kuwi mbah-mbah ora cewok. Jan ora cewok Mbak mumpuni, mung diobat tabit nadok. Terus disentil bil. Lebok mas sleting langsung sletingi maning gue.
Berarti kayak gue sembayang ora cewek, ora cewek. Lagi wong sing kepimen. Lah sembayang ora cewek. Lah gue genah domong, mlanet kesamping nang karo jenengan. Kaya-kaya nih embuh kowe wong genah apa ora? Ya wis lah, ora sida tak paringi pancen. Kula bablasna perjalanan karena kula badhe ngisi pengajian malih. Ning sedawane teng perjalanan kula mikir. Kula mikir saestu, kula gragap atine kula. Ya Allah, nyengko sok suci temen ya. Mau ngarep mai kok dadak nilai wong cewek kapora. Bahkan mau gara-gara ora cewek kok kula dadi ora maringi. Niki jan kejadian nyata namanya sekitar 2 minggu yang lalu. Lah nek kula cerita karo jenengan malah asistene kula sing kejadian niku dereng kula critani, Pak. Kula mikir mawon. Sampai kula pengajian lokasi ketiga malam hari saking Kecamatan Rakit Banjarnegara. Akhirnya kula wangsul wekdal niku kan ngangge supir asisten Cilacap. Kula pagine ngisi pengajian teng Magelang. Akhirnya diantarlah kula teng Temanggung. Tenggene mertuane kula. Karena kula kan seniki dudu wong Cilacap. Kula sudah mengintili suami. Maka plat mobil saya sudah tidak R tapi AA. Karena suami saya AA Fitroh. Bareng kula diantar mriko sedawane nang perjalanan kula mikir mawon. Kula mikir ngeten, ya Allah, ki kudu diurut ya diurut. Kowe wong bisane nguyuh nang tempat wudu, kaya-kayane ora ndek duit. Jenenge nang kamar mandi pom bensin niku berbayar 2.000 pipis stok. Adus bayar 5.000. Ki kaya-kayane ora ndek duit sepisan. Yang kedua, kok mawi ngoyo ning tempat wudu wadon ora tempat wudu lanang. Jenenge mbah-mbah umur 70-an punjul kayane mripate weruh pun ora pati jelas. Yang ketiga, mungkin kowe wong ngarepan cewek jane. Tapi mau gugupan disentak nang asistene nyong. Arep diobat abit nadrok. Selentik diel lebok namaning. Kayane pan wudu kae wong, pan cewek. Akhir kula mikir mawon kula ya Allah, nyong koe si kotor nemen atine. Mengharapkan sodako kok gara-gara ora cewek ora sodako. Tekan ngomong makhluk gelasan mon Pak Camat mboten saged tilem kula. Pas gelasan, ngertos gelasan mboten jenengan? Ya wegik obah ora bisa-bisa turu kula. Bojone nyong terus takon. Ayang embeb. Karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Oke, sing protes ketenger kene pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin kayak gue pancen. Karep-karepe nyong bojo-bojone nyong ayang embeb. Tak deleng kawit mau kok. Wis tak keloni kowe si gelasan bae kowe. Anu nang apa? Betul napa-napa, Mas. Tapi kalau kepengin curhat cerita, pareng napa mboten? Ya uling bojo-bojone dhewek curhat apa? Kalau ceritakan napa ontene? Akhirnya bojone iki ngucap ngeten. Oh, ya. Kowe tukang ceramah ya kudu ngaji. Aja mung ceramah-ceramah tok. Ki jenengan ditegur karo Gusti Allah ben ngilmune manfaat. Ayo nek ora bisa turu siki buka kitab. Beda ya bojone nyong karo garwane jenengan. Nyong ora bisa turu dibukakna kitab, jenengan ora bisa sare dibukakna. Katok kowe muslimat labu sesat ki ya Allah Gusti. Bona katok, bona jendela. Garwane jenengan bona jendela, bona lawang. Ayo Bu menghirup udara segar dingin dan bisa sare. Yang dibawa kitab. Waktu niku sing dibuka kitabnya Nasoihul Ibad. Bojone kula ngucap, "Dek, nyawingi nembe ngaji saking pondoke kula mriko pas lapanan." Tenggene penutupan selapanan, Mbah Kiai niku buka kitab Nasoihul Ibad. Ayo ke dibuka kitabnya, dikaji bareng-bareng. Sing dibuka Nasoihul Ibad, onten ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Bila ternyata Sayyidina Umar mengatakan, Innallaha ta'ala katama sitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Salah satunya adalah katama auliya'ahu bainan nas. Ternyata Gusti Allah menyembunyikan wali nih Gusti Allah di antara menungsa. Ternyata tenggene daerah kita nih tetap onten nih Gusti Allah, Pak. Ning kula kadang kali jenengan mboten pirsa, bahkan tiange pun nggih mboten pirsa nek piyambake waline Gusti Allah. Soale ora mungkin waline Gusti Allah nang ngarepe wong akeh ngaku wali ku ora mungkin.
Contoh ya, bengine pancen wis diangkat oleh Gusti Allah dadi waline Gusti Allah. Tapi keesokan paginya kok cerita karo tanggane bahwa dia ngaku piyambake waline Gusti Allah. Seketika itu pula luntur nggone dadi waline Gusti Allah. Dadi ora ana wali ngaku waline Gusti Allah. Tapi nang setiap desa ana waline Gusti Allah. Mungkin sekecamatan Suradadi ya anak waline Gusti Allah. Bisa jadi sekecamatan waline Gusti Allah kabeh saged. Tapi nggih bisa jadi wonten sekecamatan belas langkah waline bisa jadi. Lah pertinyi sinten niku waline Gusti Allah? Sinten niku wong sing dimulyakna karo Gusti Allah? Tagene kitab Hilyatul Aulia, Kanjeng Nabi ditanglet kali para sahabat, "Ya Rasulullah, sinten sih waline Gusti Allah niku?" Ternyata Kanjeng Nabi mangsuli, waline Gusti Allah kuwi duwe ciri-ciri, duwe ngalamat-ngalamat. Salah satu ngalamate waline Gusti Allah adalah wong tiang menungsa sing dipirsani praupane. Praupane niku ya ora mung wajah, praupane segala yang nempel teng badane niku jeneng arane praupane. Nek ana wong ditingali praupane kok sing mirsani njur dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah, berarti kowe waline Gusti Allah. Bahasa simpelnya kados niki. Jenengan lagi tindakan atau nang omah atau nang gene satu perkumpulan. Bareng meriksani wong kok dipirsani wajahnya terus tek jenengan dadi kemutan karo Gusti Allah detik itu pula. Nah, berarti kowe waline Gusti Allah kowe. Kudu cucup astone jaluki donga sing apik-apik waline Gusti Allah niki. Tapi nek jenengan meriksani wong bareng dipirsani wajahnya kok tek terus dadi kemutan duit, ah blantik kowe. Wong dimulyakna Gusti Allah kan macam-macam sebabe. Wonten memang karena tekun ngibadahe, bersih atine, bersih lakune, diangkat dadi waline Gusti Allah. Atau bisa jadi ngapunten, wong tuane nitipna putane naring pondok, putrane diparingi rezeki bersih, rezeki halal, ya kon mondok, ya kon ngaji, wong tuane ikhlas, bisa jadi putrane iso dadi waline Gusti Allah. Atau bapak-bapak nun sewu, ibune kok istrine jenengan cerewet ngompreng bae. Ngene ngompreng iki knalpot bocor tang. Kon jenengan sabar karo istri sing cerewet bisa pak diangkat dadi waline Gusti Allah. Kenapa? Karena jare kitab Al-Hikam kemuliaan itu dibagi dua. Anu ki ngajine nganti jam 5 sore kan? Iya mung takon ndok nyong. Nanggone kitab Al-Hikam kemuliaan itu dibagi dua. Ada aizun yafna dan aizun la yafna. Aizun yafna itu kemuliaan yang akan sirna. Napa niku kemuliaan yang akan sirna? Kemuliaan duniawi. Pangkat, jabatan. Ini presiden, sekira dadi presiden. B19 juta lapangan pekerjaan masih dipertanyakan. Wingi camat, sikora camat. Pak Camat purna jabatan tahun berapa Pak Camat? 2 tahun malih, ya Allah. Berarti Pak Camat sudah agak tua ya Pak Camat? Belum. Tapi kalau PNS ya Pak Camat ya. Camat itu PNS biasanya durasi purna niku 60 nggih. 60 lebih. Sekarang 58. Enggal purna nggih 58. Ya Allah muga-muga kanthi sehat wal afiat. Siki camat 2 tahun maning wis ora dadi camat. Izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Dadi camat ki mulia lho Pak. Ora mawi dadak jaluk diparingi mobil. Nane plate abang mobile camate. Bisa nganggur ora bisa adol. Maafkan aku ya Mat. Itu namanya izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Tapi yo memang hukumnya memang begitu. Siki lurah ngesuk nyalon maning. Pak Lurah ngomong-ngomong sering sangat kula ngaos teng Purwahamba. Sudah berapa periode Pak Lurah? Nembe setunggal. Masya Allah. Dari senyumnya memang belum balik modal.
Ning saya yakin beliau adalah orang yang bijaksana, Pak Lurah Hasyim. Kenapa? Sakderenge dados kepala desa beliau memang sudah mengabdikan diri teng masyarakat, mucal ngaji, dados ustad. Lah, dados ustad niku izun layafna. Izun yang tidak akan sirna. Kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Karena nopo ngabdine teng masyarakat modale ora pati akeh, modale namung ilmu, disenengi masyarakat, didongakna wali santri. Niku izun layafna. Habibullah, orang yang cinta kepada Allah dan dicintai oleh Gusti Allah. Niku izun layafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Maka Pak Lurah matur nuwun. Lah Pak Lurah niki purna jabatan kapan Pak Lurah? Oh, 2 tahun lagi, kembaran karo camate. Ya Allah. 2 tahun malih. Sebenarnya tahun mereka sudah, tapi karena tambahan jabatan 2 tahun seluruh Indonesia kepala desa dan lurah, dados panjenengan dadi jabatan periode ini 8 tahun. Masya Allah, bengkoknya mandan lumayan ya lur ya. Kita kue ngerti ya. Jadi lurah katone gagah kayak gue ya, nganggo sarung, nganggo koko, nganggo jas, nyompe mau mandan pangling karo lurahe bareng jas-jasan. Ki lurahe papenganten sunat nyong batine ya. Dadi lurah kowe katon gagah, tapi ngapunten, kepala desa niku adalah jabatan yang serba salah. Nyatane dalan bosok sing disalahna lurahe. Ana bocah lahir setanting sing disalahna lurahe. Ana randa umai gubuk reot sing disalahna lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahna lurahe. Nganti wingi ana randa babaran. Sing kon tanggung jawab lurahe. Tanggung jawab di kamari rumah sakit kayak gue maksudnya ya Allah. Terus kepala desa niku jabatan yang termasuk serba salah. Sing sabar nggih Pak Lurah nggih. Kanthi sekedap malih 2 tahun puna jabatan, mau nyalon atau tidaknya niku urusan masyarakat, amanah saking ngarsane Gusti Allah. Yang terpenting dituntaskan dulu periode yang ini. Belum nggih mboten matur teng kula badhe nyalon utawi lane sebagainya. Tapi kalau kepala desa itu kan memang maksimal 3 periode. Betul nggih Pak Camat? Nek camate wis pensiun ya wis paling nyalon DPR lah saged. Sing Pak Camat sing ali-aline sakeyong-keyong ya Allah. Sinten nggih asmane Pak Camat? Aji Wiratno. Lah nyong yakin ke ali-aline aji-ajine kowe. Nyatane Pak Camat nek nyetop bis mandek. Iya wong ali-aline aji-ajine. Pak Lurah, nyalon atau tidak lagi yang terpenting kami masyarakat pertama ridho dengan kepemimpinan Pak Lurah. Yang kedua mudah-mudahan kepemimpinan Pak Lurah pun yang hari ini periode ini diselesaikan kanthi sehat walafiat, dipun dukung kali masyarakat, berkahi kali sedaya. Tepuk tangan dulu dong buat kepala desa kita. Lah nggone tepuk tangan niku karena memang izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Tapi izun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna adalah tresna lan ditresnani karo Gusti Allah. Maka sedurunge lanjut, niki kan nggone ngaji nganti jam 5 sore kan ya. Iya tak kontok nyong. Saleh wau tanfidia khususnya muslimat itu rawuh tenggene daleme Pak Lurah. Niki Bu memang pengajian umum, tapi memang Pak Lurah niki ingkang nun sewu nimbali kula secara pribadi, tapi diparingaken karo masyarakat. Ayo ngaji bareng. Dados niki memang pangapunten dana pribadi saking putra-putrine Pak Lurah kabeh melu urunan. Ayo Pak, nanggap mumpuni ya Allah ditanggap ya lengger bae ditanggap. Mumpuni ditanggap nang kene Pak, kon ngaji maning nang Purwahamba wis mandan lawas. Kawit nikah tekan seprene durung maning nang Purwahamba. Dadi nyong tek urunan ke Pak, urunan kabeh putrane sekawan pada derek urunan sehingga alhamdulillah memang niki hajat pribadi. Tapi tadi muslimat rawuh wonten ing dalemipun Pak Lurah nyuwun izin Bu badhe gelar infak sedekah. Yang ternyata infak sedekah menika untuk ditasyarufkan kemaslahatane NU khususnya wonten ing ranting Purwahamba. Kula badhe tanglet nika sing teng wingking bapak-bapak melas nemen ya ketutupan peci jenengan ya Bu. Yang belakang assalamualaikum. Masya Allah ngisor wit kelengkeng halo. Iya masih sadar. Alhamdulillah keduman snack napa mboten? Keduman ngisor kana wit kelandingan. Assalamualaikum. Ibu adzan asar napa nggih?
Oke, sakwatawis kita mendengarkan adzan asar dan kita perdengarkan adzan asar sing paling gasik, maka sak sampune adzan asar ngajine lanjut. Ngaten nggih, Bu? Shallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tesih kabarian umur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lenggah kita lenggah ingkang beto manfaat. Amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken inat sholata kanat alal mukminina kitaban mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngajinya wajib, nglakoni wajib tapi nyepelekna wajib. Jari kitab Sulamut Taufik niku disebut murtad khofi. Napa niku murtad khofi? Separone iman rusak gara-gara nglakoni ibadah wajib tapi nyepelekaken ibadah wajib sing liyane. Tapi karena kita memang lagi pengawasan ngeten dan pengajian akbar seperti ini tidak setiap hari, monggo sak menika panjenengan niat salat asar teng sakjroning ati sakniki monggo. Kenapa kok niate sholat asar sak menika? Supaya kita oleh Allah tidak dinilai menyepelekan hal yang wajib. Mangke lebar dugi wonten dalem setelah pengajian lenggah sekedap kangge ngeringaken keringat. Lebar keringetnya kering terus wudhu langsung melaksanakan sholat asarnya. Mudah-mudahan lenggah kita wonten mriki lenggah ingkang beto manfaat barokah kita dilunturaken sedaya dosa-dosanipun. Amin Allahumma. Kembali malih ngapunten ingkang kathah, hari ini badhe wonten gelar infak sedekah. Badhe tanglet, Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu diajak sedekah ikhlas. Masya Allah, bapane. Bapane. Assalamualaikum. Bapane saking dalem sangu arta napa mboten? Mboten. Wis pancen melas relok nemen ya. Pancen ki diarani waline Gusti Allah temenanan ya iki, Pak. Jebule ora disangoni karo bojo wadon. Ya wis tak takon karo wong wadon, Bu. Assalamualaikum. Ibune diajak sedekah ikhlas. Masya Allah, saking dalem sangu arta. Wong wadon sangu, Pak. Kuwi nggone sangu arta disangoni bapane apa sangu dewek? Sangu dewek. Lah melas nemen ora disangoni bapane. Ya ora disangoni bapane keping jenasi nyekel duite kono ora sangu dewek barang. Jenengan diajak sedekah ikhlas nggih. Nggih, muslimat yang bertugas kotak infaknya yang lain jangan muter tapi satu kotak infak naik dulu teng panggung. Akan saya mulai dari mumpuni. Sinten yang bertugas ngiteraken kotak infak? Monggo monggo monggo. Anika kotak infake melaku walik. Bekas air mineral. Nah, nggih monggo. Mbak Fatayat saged, Mbak Fatayat. Tapi nggih monggo. Niki akan saya mulai dulu dari mumpuni. Kenapa kok mumpuni harus ikut sedekah? Soalnya ngger mumpuni ora melu sedekah, mengko terus siar kabar jare mumpuni Ustazah Carkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni malah repot. Saya mulai dulu dari saya. Yang lain jangan muter terlebih dahulu ngapunten. Anu Pak Samad ngrogo dompet, Mat. Langsung alhamdulillah matur nuwun ya Allah. Kan sekedap malipurna jabatan. Mangke Bu, sekedap. Bapak-bapak ngrogo sak. Bu, ngrogo dompet. Si ora nggo dompet utang dingin karo sebelahe. Ngesuk ketemu sarutangi. Sekedap. Dirogo. Akan saya arahkan, silahkan rogolah duit sing paling apik. Duit apik, kowe dudu 100, dudu 50, dudu 20. Duit apik niku mas tatoktum. Saya ulang, mas tatoktum. Duit yang sesuai kemampuan. Kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane peceke karo enmek, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel, masa sedekah kok 2000. Kan isin karo wudele. Wis 2000 disolasi maning. Ya duit tetap duit monine, tapi mas tato tum sesuai kemampuan. Uangnya udah dipegang Ibu. Udah diangkat duitnya maring dhuwur. Tak aset 5.000.
Diangkat 5.000 lumayan. 10 5.000 matur nuwun. Diangkat. Nah 5.000 lumayan kan ngisor wit rambutan diangkat. 10 5.000 matur nuwun sangat. Ki mburi diangkat artone. Lumayan 5.000-an kabeh sing digegemke 2.000. Ora apa-apa. Mas tatok sesuai kemampuan. Udah diangkat uangnya? Tempelin ke bibir. Orang kok dikunyah. Dilantari donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sakeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh-solehah, keluargane kula adem ayem tentrem, usahane kula enteng, lancar ngibadah, keluargane kula pada berkah, anak turunane kula pada manut-manut, usahane lancar, diguyub rukuni tangga teparo. Artone dicemplungaken. Ngaten nggih. Pokoke sing duwe hajat napa mawon silakan dilantaraken kali sedekah menika. Monggo kotak infake muter sepisan malih. Ini bukan disuwuni kali Pak Lurah, tapi niki untuk ditasyarufaken kangge Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama sak Banom NU wonten ing Purwahamba. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter sinambi diiringi doa kalian doa bulan Sya'ban menuju Ramadan. Shallu ala Nabi Muhammad. Rebananya dari Purin. Masya Allah, niki tak sawer dulu, nggih, nggo nambahi tuku panggang ayam. Kan pan mayoran nggih, ngesuk nyambut datangnya bulan suci Ramadan, lare-lare dikumpulaken mahalul qiyam terus mayoran. Ayam lehor, ayam sayur sekilor gini pinten? 38, 40. 42.000. Uli patang ekor gue. Nggo mayoran ben bocah-bocah ngene pada maca sholawat tambah istiqomah, tambah sholawat tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Bocah zaman siki Pak kadung HP-an mawon. Kadung motoran mawon. Ketimbang isine pada tawuran, tongkrongan gak jelas. Kan mending Nabi Rebana, mudah-mudahan tetap derek adabe santri kersane maca sholawat dipun berkahi kali masyarakat. Amin Allahumma. Kotak infanya tetap muter, sodakonya tetap keliling, ngajine dilanjut untuk efisien waktu. Saya makili segera panitia ngaturakan agunging panuwun kanthi sodako panjenengan Allah telah berjanji in santum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang saya. Allahumma. Hari ini jenengan sodakoh berupa uang, duit. Nanti Allah mengembalikan kali panjenengan tidak bentuknya duit malih, tapi dikantos kali Allah bentuknya badane sehat walafiat, keluarganya adem ayem tentrem, diguyub rukuni tangga teparo, usahane lancar, karirnya bagus. Niku ganti saking panjenengan sodakoh, nggo nelak bala narik rizki ngambota manfaat maslahat. Allahumma. Ngawase lanjut nggih Bu. Lanjut nggih. Apa persiapan kita ngajengaken bulan Ramadan? Pertama, kathah-kathah maca donga Allahumma barik lana fima. Ya aku yo madang, jenengan yo manut bae. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Roma. Abdi nada apa mawon ya terserah. Allahumma barik lana fi Rajaba karo ngombahi piring. Allahumma barik lana fi Rajaba. Harapan nganggo nada apa silakan. Menuju bulan Ramadan kathah-kathah maca Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Yang kedua, kathah-kathah maca sholawat. Di antaranya sholawat sing sesegate sing gampang sallallahu ala karon jerengi gombal sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kata-kata jaluk ngapura karo tangga teparo, tangga tapas wiring, karo mertua, karo tiang sepuh kekali, karo sanak sedulur jaluk ngapura. Dan yang keempat,
Resep kula jenengan sedaya manjing mlebet bulan Ramadan, persiapan sangu. Sangune dudu kolang-kaling, dudu es cendol, ning sangune ngilmu mlebete bulan Ramadan. Di antaranya apa sih sing batala puasa, apa sih sing ora pareng dilakoni pas lagi puasa, monggo dipelajari niku sangu adab kita menuju tenggene bulan Ramadan. Mudah-mudahan diberkahi sampai bulan Ramadan tahun ngarepe malipun tetap kaparingan sehat walafiat. Allahumma. Kanjeng Nabi ngendikaaken tenggene hadis arbaatun min kanzil jannah, ternyata surga itu punya 4 perbendaharaan. Bahasa sederhananya perbendaharaan adalah tabungan. Bahasa Cinane tabungan ke celengan. Celengan. Ternyata surga punya 4 celengan. Yang pertama, ikhfa'us shadaqah. Saya ulang. Celengane swarga yang pertama ikhfa'us shadaqah, sedekah diam-diam. Memang diantara kita ada orang-orang yang dilebihkan hartanya. Dari sifatnya Gusti Allah salah satunya Al-Ghani, Allah Maha Kaya Raya. Kita memang ada orang yang dilebihkan banda dunyane. Tapi bagi orang yang dilebihkan hartanya, yang gak usah tinggi hati. Buah pepaya, buah kedondong. Yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai sewidak rolas gak usah sombong dong. Yang tiap tahun umroh haji berulang kali gak usah sombong dong. Yang ditinggikan hartanya lewat jabatan sing dadi gubernur rasa sombong. Nur. Sing dadi bupati rasa sombong. Ti. Sing dadi camat rasa sombong. Mat. Sing dadi kapolsek ora rasa sombong. Giliran polisi ora enak banget ya Bu ya melas jane ya. Sing dadi kapolsek ora rasa sombong. Sek. Sing dadi lurah rasa sombong. Lur. Kenapa kita nggak perlu sombong? Soalnya semakin kita kaya, semakin kita sugih, semakin kita paham jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Soalnya ngapunten ya, siapa wong ora kepingin sugih? Jangankan camat, jangankan Pak Lurah, jangankan mumpuni, jangankan jenengan sing sugih si kepingin tambah sugih. Nanti koyo kayu gelondongan bedoyan. Aspal diuntal wesi, dilek semen diuntut, jembatan dikrikiti kadal diuntal. Mereka napa sing sugih si kepingin sugih? Tapi ngapunten, hari ini zaman akhir sugih bukan kewajiban. Halo? Halo? Sugih itu bonus. Sugih kuwi ora kewajiban. Kewajiban kita adalah golet sing halal. Kula ulang. Sapa wong ora kepengin sugih. Tapi sugih kuwi ora kewajiban, kewajiban kita tolabul halal, golet sing halal. Duwe suami rasa dituntut gantengnya kayak lurah Purwaha Mbak ora usah. Duwe bojo niku cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ramain plak plek lan gelem tolabul halal. Kan miki teko mung nang ngarepe miki. Tolabul ngilmi. Nang ngarep dhewek banter salah. Tolabul halal miki wis diucap nang ngarepe kok. Duwe suami ora sang ganteng-ganteng amat. Justru zaman siki ya bunde bojo ganteng setitik kok nyekel duit alah metu ngomong lah tukmis. Ngerti tukmis? Gampang demenan. Ketemu wadon demen, ketemu bojone kancane demen, jenenge tukmis. Di bojo lanang ora sang ganteng-ganteng amat walaupun cilik, ireng, metekel. Ingu pa ingu. Ya pitik pe ingu. Soalnya zaman seniki de bojo lanang walaupun ganteng gedhe-gedhe lencir kuning, irunge bangil mripate mbelalak putih putih, irunge mencis lambene tipis, kumise jelabet kayak tambang dadung sapi. Ning dadi wong lanang ora tanggung jawab mung kelalar, leler, dadar, dodor, lembarak, lemburu, petelesan kotor. Ganteng ana wong ora gelem nyambut gawe, isine mung arep-arep PKH karo BLT. Duwe suami cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ramain plak plek
lan gelem tolabul halal. Tolabul ngilmi. Ngarep dewek banter salah. Tolabul halal. Siapa wong era kepingin sugih? Pertanyaannya, siapa sih wong sugih itu? Secara aturan fikih, sugih niku adalah belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dina sebulan. Hasilnya ketemu pira bandingkan dengan pendapatan bulanan. Kok pendapatan bulanan bisa mencukupi kebutuhan harian, itu termasuk kategori wong sugih. Contoh, ibu-ibu purwahamba belanja sehari-hari Pak. Nggo tuku bumbu dapur, lenga Jawa, gula Jawa, berapa micin uya nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, nggo kondangan, nggo gawe seragam, tuku urunan muslimat, tuku wifi. Iya apel nyung pada wong wadon. Jatah belanja ibu-ibu purwahamba satu hari 300.000 rupiah. Nggo Nyesorit pelem, assalamualaikum. Ibu-ibu jatah belanja sedina 300.000 ki cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh, pancen wong wadon purwahamba ora kena diajak kompromi. Ki ya bisa nyomong jatah belanja sedina 300.000 nya lagi belani sampean, Bu. Ben mangko ki bapak-bapak tekan ngomah nambahi jatah belanja jenengan. Ora mungkin. Ora mungkin. Oke, yang mungkin-mungkin saja. Satu hari jatah belanja 100.000 cukup. Kurang. Oke Pak, repotnya takon karo wong wadon yang kalau naik motor iting kanan belok ke kiri kayak gue pancen. 300 kaken 100 kurang. Oke. Bisa nih 100 kurang. Gue tuh apa baik. Oh iya, paketan online shop. Jajan bocah. Siji maning skincare. Wong wadon perlu di skincare Pak. Rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin, betul. Melas nemen ora skincarean kayak Pak. Dina-dina nang pawon baik. Dina-dina ngurus bocah baik. Sekali-kali wong wadon dikasih me time. Ini saya bukan karena dari partai perwadonan ya, sorry hello. Tapi niki wonten dalile Pak Camat, Pak Lurah, Bapak-bapak wonten dalile. Di dalam kitab namanya Jam'us Shahih, hadis sahih niki. Jenengan nantang nyong ora bapak-bapak tapi ki hadis sahih. Ora percaya ngono. Hadis sahih jeneng Nabi dawuh ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab suami istri cepet sugih ghuslul ina asah-asah gerabah. Asah-asah cara kene apa? Isuh-isuh. Isuh-isuh. Ghuslul ina isuh-isuh. Wa taharul fana nyapu serambi rumah yurisani ghina itu menyebabkan cepat sugih. Wong wadon malah dadi melompong. Hah? Ngasai gerabah, ngasai piring, cepat sugih kayak salah dalil kayak mumpuni. Ora salah dalil Yusartina. Kayak gue. Sebelum wanita-wanita TikTok, ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro punya prinsip saya nggak mau punya suami yang patriarki. Apa itu suami patriarki? Seorang suami yang mengaku bahwa dia sudah kerja, tekan ngomah dia dadi raja. Karena wis golet nafkah tekan ngomah, kepingine dilayani, diladeni. Kuwi jenenge suami patriarki. Tuh wis golet nafkah tekan ngomah, ora gelem megang pekerjaan rumah. Kuwi jenenge suami patriarki. Jauh sebelum ada ungkapan seperti itu, Nabi ngangkat martabat ibu rumah tangga. Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab suami istri cepat sugih adalah asah-asah karo nyapu serambi rumah. Artinya konsep berumah tangga si kepingin sugih kan gak cuman istri. Suami kepingin sugih, istri kepingin sugih, anak dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Lah resep sugih niku asah-asah karo nyapu serambi rumah. Berarti nek kepingin sugih bareng sing ngasai gerabah aja wong wadon tok. Selama ini Pak di Pulau Jawa kita salah kaprah. Anjir, syukur rawuh. Pak Yai, nggih monggo-monggo. Nggih Pak Yai alhamdulillah. Derek pinga Pak Yai saking pondok pesantren Suradadi, siap. Oh MBCN, alhamdulillah. Jebule Pak Camat sudah telat, ada yang lebih telat ya Pak Camat ya. MBCN. Siap, tidak apa-apa Pak Yai.
Pak beliau ya juga protokoler. Karena MWCNU pun adalah Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama wonten Kecamatan Suradadi. Sampun kersa rawuh mon mboten napa-napa kok Pak Yai. Pun berkah. Kuwi bedane camat karo kiai. Maafkan aku ya Mat. Tapi saya yakin dari Pak Suryane, wajahipun Pak Camat beliau bijaksana. Terima kasih Pak Aji. Aji siapa ya Pak? Aji Wiratno. Terima kasih Pak Aji. Pensiun camat langsung nyalon DPR RI. Amin Allahumma. Tekan apa miki ya dadi kelalen. Ngapunten nggih Pak Kiai Pak MBC, saya lanjutaken malih. Tekan apa mau ya? Oh iya, ngasai grebah. Huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Kepingin suki bareng sing asa-asa Jawa wadon tok. Selama ini di Pulau Jawa dari urusan dapur, sumur sampai jenengan lo ya sing matur kasur ya. Oh tiranya vulgar, tiranya saru, tiranya jorok. Ini kesepakatan bersama. Dapur, sumur sampai kasur isine pegane wong wadon tok. Nggih mboten? Masak wong wadon, nyuci wong wadon, ngurus rumah wong wadon sing meteng. Wong wadon sing babarna. Nyusoni anak mertua. Kan niki kesepakatan niki. Dapur, sumur sampai kasur isine pegane wong wadon tok. Bareng. Isuk nganti isuk mapan turu nganti turu maning sampai lagi turu be dilutik-lutik. Wong wadon isine pegawean. Aja gugupan tekan ngisor urung tak tok. Wong wadon niku Pak. Isine dina-dina pegawean. Maaf ya, tak deleng ki wong lanang kene pancen klewus-klewus ireng kabeh pancen. Saya yakin ora apa-apanya bukan lagi body shaming. Wong ireng niku tandane cemekel nyambut gawe rezekine bersih Allahumma. Wong Islam kok wajahe cerah tandane ahli wudu. Tapi nek wong Islam kok wajahe mandan ireng mungkin niku ahli tayamum. Ya kan pada wudu gue. Bedane karo lebu. Ngapunten ingkang kathah, tak deleng pancen wong lanang kene kaya rekasahan nemen. Berarti pun saya tiap dinten cari nafkah. Ndak masalah, Pak. Kalau bapak-bapak cari nafkah, golek duit kompun saya, capek. Tekan ngomah tidak mungkin megang pekerjaan rumah tangga. Kami istri sangat-sangat memaklumi. Tapi sing penting, kondur saking pegawaian, kondur saking kantor Kuala Lumpur. Kondur sakang golek duit minimal gawe seneng atine wong wadon. Orang megang pekerjaan rumah tangga nggak apa-apa, tapi minimal lah gawakna jajan bakso sebungkus kek. Nggih Bu nggih. Ora usah digawe maring supermarket cerita supermall kan ora usah. Sing penting wong wadon diajak Alfamart ge seneng. Betul Bu? Keliling karo mubeng-mubeng golek sempolan apa? Seblak pentol. Seblak sepentol-pentole ora apa-apa. Seneng. Umpamane Pak, wong wadon dina-dina nang dapur, tanggane be ayu-ayu, masa enggane bojone dek ora di rumah. Ora didona skincare ora apa-apa, tapi sekali-kali lah diajak nyang salon. Diajak maring ndi, Bu? Salon udah salon sound system, iki salon horek kuwi jenenge. Salon kecantikan. Wong wadon harus dikasih me time, ngurus awake dewek. Sekali-kali wong wadon pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Kayak mobil, mobil setahun dipakai, terus nggak pernah diservis, rodane mengsol. Wong wadon babaran ping 7 para mengsol. Rasa takon mengsol apane dadakan. Pakai takon mengsol apane yang punya orang ngerti. Dadakan takon barang. Tapi ireng-irenge wong lanang nanggone Purwahamba kene ya ora mungkin banget ngajak bojone maring salon. Ora masalah Pak, nek mboten saged beto ibune maring salon, ndak apa-apa. Saya punya resep, ora kudu sebulan sepisan maring salon. Wong wadon seneng diajak sekali-kali setahun sepisan maring toko mas.
Diajak mari ngendi, Bu? Sepisan maning mari ngendi, Bu? Giliran wong lanang pada pucet. Lanang batin malah ki Lurah Hasim salah ngundang kiai. Ki tenang bapak-bapak, wong wadon ditukokna perhiasan itu sing seneng tidak hanya perempuan, wong lanang melu seneng. Kenapa? Hari ini sudah tidak ada ibu rumah tangga pakai perhiasan dalam rangka pamer ora nana. Dari 100% wong duwe perhiasan, sing pamer paling cuma 15%. Yang lain punya perhiasan dalam rangka investasi masa depan, tabungan darurat. Nyatane wong lanang jago nang omah karo mlompong bingung. Wong lanang agi mlompong bingung, sing wadon gawa gelange. Bak ke ngana. Geleng nyong digawa disit maring toko Mas. Ke ngana gelange nyong didol disit ngana ora masalah. Sing penting bocah mangkat ngaji maring pondok ana sangune. Bocah kuliah ana ragadeke gelange nyong didol disit. Lewiyane gari silahkan go modal nambahi usahane jenengan. Kuwi wong wadon Pak kuwi nembe gelange. Cincin semata wayangnya. Alias cincin khidbah. Ali-ali tunangan, ali-ali lamaran. Bisa kontal disit maring pegadaian go nutup usaha modal sing lanang, ben sing lanang tetap gagah nang ngarepe mertua. Betul, Bu? Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Nyong nikah nembe 2 tahun, cincine siaman. Karena nembe 2 tahun. Takon ke karo ibu-ibu sing wis senior, Bu, angkat astone angkat ya. Alah, babar blas ora nana ya Allah Gusti. Buri angkat. Lah keriting. Bukan karena disimpen, kontal disit ning pegadaian. Menutup modal usahane wong lanang ke ngarepna Ramadan Pak persiapan nyarutang. Sekali-kali wong wadon bonceng nang sepeda motor diajak maring toko Mas nang kana bapake ngucapke ngono. Milih ayang embeb. Oh aja ayang embeb masih nembe 2 tahun. Ada panggilannya lebih romantis ketimbang ayang embeb. Napa niku? Mamane bocah. Alah. Ngucap dewek pating kerembut dewek nyong rasane. Mamane bocah, kowe milih ngono. Pananting-anting apa suweng. Ali-ali sing kaya camat, pendol-pendol sakeong-keong ngono milih. Gelang-gelang Bu sing keroncong apa keroncongan ben kaya Nini Sartina. Ya Allah. Masya Allah. Ini deril gelang nanti tekan kelek. Kowe. Masya Allah. Ora apa-apa anu Bu Sartina nyong seneng. Sartina Pak Rastimah. Bu Bawon. Pantesan gelangnya akeh, bawone akeh. Ya Allah, ora apa-apa. Nyong seneng. Celengan. Cel. Saking Brebes Pak Lurah. Juragan Brabang. Ya Allah pantesan pancen. Identik wong wadon Brebes pancen kaya kowe kabeh pancen. Nyong meruga riri malah seneng. Ya celengan kan tabungan darurat. Ditukokna gelang sing keroncong apa keroncongan ngono milih. Golone dikalungi biar kita selamat-lamat. Alah wong wadon Pak. Ditukokna segram 2 gram seneng banget tekan ngomah. Bali sekang toko emas langsung dugi ngomah wong wadon langsung udar-udar. Udar-udar sandal. Jenengan mau ngaji pikiran dengan angan, udar-udar sandal. Ya Allah, pantes bae jatah belanja 100.000 sehari kurang. Oke, 300 kakean. Oke, 1 hari 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga masyarakat nanggone Purwahamba pendapatan bulanan kok lebih dari 5 juta atau mendekati 6 juta itu sudah termasuk kategori wong sugih. Anu Lurah Hasim, ngapunten nggih. Saya yakin karena saya sudah bestie dengan Lurah Hasim. Pak Lurah Hasim, saya mau bertakon.
Pak Lurah, tadi kan kesepakatan ibu-ibu belanja harian satu hari 200.000. Kalau satu bulan berarti 6 juta. Itu sudah termasuk kategori wong sugih kalau pendapatannya satu bulan 6 juta. Maaf Pak Lurah, ini agak ranah privasi. Tapi ya bolehlah masyarakat sedikit tahu di penghujung masa-masa jabatan Pak Lurah. Di Kabupaten Tegal, kepala desa itu ada jatah bengkok napa mboten? Nyon takon lurahe ora semelu campur. Melu bayari ora ikut campur barang. Ada nggih Pak Lurah? Oke, ini di luar bengkok Pak. Di luar bengkok, kepala desa, ya Allah kayak ujian nasional ya Pak Lurah ya. Di luar bengkok, kepala desa itu satu bulan maaf gajinya berapa? Kan tadi kesepakatan 200.000 sedina, niku jatah belanja ibu-ibu, ping sebulan 6 juta. Berarti Pak Lurah satu bulan nun sewu berapa? 2 juta ada? 3,5 juta nembe nang Kabupaten Tegal ana lurah gelem jujur ke nang kene tok tepuk tangan disit. Tak kowe ngerti ya, Nini Rastimah tak kowe ngerti ya. Lurahe 3,5 juta kowe si kotor. Kenapa si kotor? Jenenge lurah sumbangan proposal dina-dina pating terumpuk. Saestu bangun masjid, renovasi TPQ, ki pengajian, urung pengajian nang tempat liyane ku melu sumbangan. Orang melu sumbangan kritik karo bitinge sampai kondangan margane melu kondangan jadi bersih sekarang 3,5 juta paling namung 1,550.000 bener lur lur manggut banter banget ke mulane kepala desa 1,500.000 bersih kalau masih sangat berani Pak Lurah kedah disyukuri. Kenapa saya berani ngucap disyukuri? Karena guru honorer satu bulan cuma 400.000 rupiah. Guru PAUD, guru TK sebulan 200.000 rupiah. Siap Bu Muslimat matur manun. Nek guru honorer satu bulan 400.000, guru TK 200.000 per bulan. Ora satakon guru TPQ. Guru TPQ boro-boro menuntut gaji, nganti nuntut gaji di demo karo wali santri se Indonesia Raya. Dan rata-rata Ustadz TPQ sarung siji-siji berarti ngepir. Ngelinting mentul-mentul sok bakar motor. Kuwi guru TPQ, guru TK kebetulan Pak Lurah, mboten namung panjenengan sing katitipan PAUD. Saya di Gendasari, kelahiran tanah saya teng Cilacap, Pak Camat. Saya punya TK. TK saya niku terbangun wasiat dari guru saya, Allahyarham almafullah Bagi Marzuki. Bagi Marzuki tahun 2006 guru kula niku titip pesan, "Mum, nek sing ngundang mum berarti niku wong-wong terdekat saya." Kayak lurah dadine lah. Gurune kula, dosene kula, wong tuane kula niku kancane kula, kanca pondok, kanca kuliah, kanca man niku biasane ngundangi mum. Berarti nek sing ngundang mum ku wong-wonge kula, tapi nek biasane ya rata-rata mumpuni. Mum, ngesuk nek sampean duwe duit, gawe ya pondok dewek, minimal ya TPQ. Ki bocah-bocah tak wulangi nang masjid, ya nyong seneng bocah nang masjid. Tapi jenenge bocah akeh guru jagan, kadang-kadang menyak belek, pipis ora cewok, dapat nadrok. Munggah maring masjid kan malas marbot nggone ngepel. Ngesuk gawe gotakan, gubukan dewek. Kula nggih 2015 kula wasul saking Indosiar, alhamdulillah memang kula menika wonten arto, akhirnya kula bangun TPQ bareng pun dados kula pasrahaken kali masyarakat. Tapi wekdal niku ada beberapa miskomunikasi, ternyata niat baik tidak selalu diterima dengan baik. Akhirnya sak menika malah dados gedung TK. TK niku kula mandan unik Pak Lurah, Pak MBCNU ngapunten ingkang kathah. Gedung saya waktu itu terbengkelai gara-gara kula pasrahaken karo masyarakat dengan tanpa sepeser pun saya meminta karo masyarakat, malah masyarakat kula pasrahi ngucap ngeten, sing bangun siapa yang nganang nggone dhewek iki kuwi Pak Kiai. Akhirnya nggih pun lah mboten napa-napa kula pasrahaken teng ranting NU. Ranting NU wedal niku agak angkat tangan, mungkin karena ada banyak situasi repot dan lain-lain. Akhirnya ndak masalah lah, kula joraken mau niku gedung. Sing akhirnya datanglah Muhammadiyah. Aisyah datang ke saya, Pak Kiai. Aisyah datang dengan ucapan, "Mbak mumpuni saya mireng gedung jenengan niki ngapunten ingkang kathah dipasrahaken karo masyarakat. Amangka ngapunten saya kebanyakan murid tapi kurang gedung. Bolehkah saya bertempat manggon nanggone gedung jenengan? Nyontek bayar listriknya ora apa-apa." Sekedap kula tak musyawarah kali keluarga. Bareng kula musyawarah hasilnya saya sampaikan. Ngapunten ibu-ibu Aisyah, saya sekeluarga gel wong NU.
Kampung kami 9,9% NU kabeh, yang LDII cuma 1%. Niku mawon tidak terlalu berdampak. Kalau TK Aisyah bertempat di tempat saya, ngapunten ingkang kathah jujur kula mandan berat. Tapi karena jeran niate saya, oke ndak masalah bertempat di gedung saya. Tapi saya mengajukan syarat, walaupun gedungnya jadi TK Aisyah, tapi saya harap gurunya tetap dari Muslimat NU, dan yang diajarkan adalah Amaliyah NU. Saya ngucap begitu ben Aisyah mundur. Jebule Aisyah ngucap, "Sae kowe Mbak Mumpuni." Nyong kaget. Lu angel kok sae malah nantang. Sae Mbak Mumpuni. Bisa nih sae. Soalnya Mbak Mumpuni di mana-mana NU dan Muhammadiyah dikabarkan tidak pernah akur. Gentasari nggen kula desane kula niku 50% NU 50% Muhammadiyah. Dan kabarnya tidak pernah akur. Maka ini kesempatan Mbak Mumpuni, TK-ne Aisyah, gurunya Muslimat NU dan diajarkan Amaliyah NU. Niki kolaborasi PEN NU dan Muhammadiyah guyub rukun. Alhamdulillah 6 tahun berlangsung. Oh iya tepuk tangan dulu nggak apa-apa. Yang tadi isin jenengan keprok ya Allah. Akhirnya sudah 6 tahun niki Pak Yai, saya meluluskan TK Aisyah tapi beramaliyahkan NU dan gurunya Muslimat. Saya tahu sendiri, guru TK, guru PAUD berate luar biasa. Lagi ngurus anaknya ndoge dewek. Gemes be kadang-kadang mamane ngucap bocah ngelo ngomongane lebur maning kowe. Mung sayang gegeden ndase kowe. Kuwi wong tua karo anak kandung. Lah pamaning bocah TK, kula pernah diundang ceramah nang ngarepe bocah TK, kok nyelemi bocah TK. Ya Allah bocah penting pecicil nemen yakin Bu, ya Allah. Nyenembe salah mana sing rebutan wadah wedang jambak-jambakan, ana si salto karo kayang jajal. Ngucap ya karo guru Bu guru, kepengen ceramah ke bocah pating pecicil kayak iki bulu anu Bu guru, akhirnya gurune maju ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh, siap bocah dep meneng kabeh. Nyong batin pawange ya. Bayang bocah PAUD, bocah TK Pak Bu, sekolah. Tipis sing nyewoki gurune, nangis sing ngeneng-ngenengi gurune, bocah rewel sing disiplina gurune, kok sebulan gajine cuman 200.000. Guru honorer sebulan 400.000, tukang nyuci ompreng MBG sebulan 3 juta. Nyora benci ya karo pegawai MBG. Maaf, saya setuju mboten benci. Kalau seneng nyatane sing mune nganggur dadi nyambut gawe. Ning maaf, pemerintah Indonesia sakit niki. Nyora agoranya nene jenengan mat. Mat sama santai bae japucat. Nyora ki nyeneni jenengan. Ya maaf ya. Guru honorer jangankan buat nongkrong-nongkrong, ngopi nang kafe. Hanya untuk bayar seragam guru mon kurang duite. Saestu niku. Jenengan mun jatah belanja sedina 200.000 kok guru honorer sebulan gaji mung 400.000. Nyora benci karo pegawai MBG. Cuma program MBG harus dikaji ulang. Nyong ngomong kayak iki ya Bu, orang mungkin dirungu karo sinang dhuwur. Ning gemes kula. Berarti pemerintah Indonesia ngece karo guru. Saya sebut ngece. Karena ngapunten ingkang kata dana MBG diambil dari dana pendidikan Pak Camat. Jenengan orang ngerti, tak ngerti nang nyong. Dana MBG diambil dari dana pendidikan yang ternyata dana MBG 1 tahun bisa sampai 300 triliun. 1 tahun nih 300 miliar triliun seluruh Indonesia. Untuk mensejahterakan guru honorer 1 bulan dana MBG niku cukup bayari gaji guru honorer 1,7 juta seluruh Indonesia. Tapi ngapunten ingkang kathah, mboten namung dana pendidikan sing kecorok, sing kesempil. Sampai PBI, BPJS, wong cuci darah ikut kepotong. Kebetulan asisten kula saking Cilacap, niku ada yang rutin 1 minggu cuci darah 2 kali. Tadinya 3 kali dan itu kekatrol oleh BPJS. Dan hanya gara-gara dana MBG, wong cuci darah, melu bingung. Soalnya nopo, ternyata dicabut menika dana PBI, BPJS untuk orang cuci darah. Niki saestu kula ngomong begini pun ora mungkin dirungu karo pemerintah dhuwur. Ning kula sebagai seorang pemuda teng Indonesia, ayo Bu, wayahe Indonesia, rakyat Indonesia jaga rakyat Indonesia.
putra-putri jelas saking dalam kudu dididik adab sopan santun dhisit. Saniki guru-guru wegah negur murid, merga sing ditegur muride sing ora terima wong tuane, esuk pagine gurune nang jero penjara, gaji sepira ora mlebu penjara. Jaman saniki, jangan heran bocah-bocah nang desa, bocah-bocah nang kota karo wong sing luwih tau ora diadab sopan santun, bukan salah karena gurunya, tapi karena memang modal pendidikannya Indonesia yang seperti ini. Mulane kula suwun pengajian-pengajian seperti ini, anak-anak muda diikut sertakan supaya napa dandani akhlak, arep selawatan ngiwil-ngiwil bendera ngono. Ning sing penting jaga adab, ngapunten ingkang kathah. Kita niki NU lagi gawe apik be diodhek alane. Apa mending NU sing sering ngiwil-ngiwil bendera, sing sembrono, sing semakian dewek, malah mencidrai NU. Karena sak niki NU niku mesti dipojokan terus. Lan ngapunten ingkang kathah matur nuwun Lurah Hasim. Ning wis dadi jan enak kesu dewek ki nyung ceramah dewek mangkel dewek nyung nggih. Matur nuwun. Sing terpenting ayo lah ngene dadi wong tua. Saestu sekang dalem putrane dididik dengan adab. Kalau putrane jenengan, anak Anda tidak boleh dididik orang lain, ya dididik saking daleme ki ambek. Wis sekang omah dididik ya siap-siap anake didik karo wong liya. Niku kudu persiapan seperti itu, didik saking dalam. Soalnya napa tanggung jawab guru luar biasa. Maka ngapunten ingkang kathah, jam 4 nggih. Lewat semenit orang nyis mangkel nyong. Matur nuwun wis krungu mangkele nyong pancen. Saling ngapunten kula munggah jam 2 lebih 20 menit iki jam 4. Matur nuwun ingkang kathah. Niki jane arep nyampekna papat nembe siji, berarti kurang telu. Anu Lurah Hasim ngesunek dadi maning nyong diundang maning nggih. Ya temenanan deling-eling nggih. Kan nyampekna celengan swarga arbaatun min kanzil jannah. Sorga na patang celengan. Nembe siji ke burung rampung, rung pragat. Esi kurang telu ke Lurah Hasim ngesunek dadi maning. Ngundang maning kowe, urung pragat ke soale. Nyong jatahe nganti jam 4 kiye. Angger nganti jam 5 yang jenengan baline omahe cedak perek. Lah nyong. Esi tanggung jawab maning, urung maning nyong ndek program di anak jumlahe 12. Diamini. Nah kayak gue soalnya kenapa program dalam rangka di anak rolas tolong didukung. Inilah kami Lurah Hasim dan warga masyarakat Purahamba. Tepuk tangan dulu dong buat Purahamba luar biasa matur nuwun. Temenan ke Lur angger dadi maning nyong ditanggap. Soalnya urung pragat kue nyong ngene ceraman anu papat tambah siji. Siap-siap. Setiap tahun engko dingin ki hubungannya karo orang dalam. Ustadz Abdul Aziz Suradadi ya niku dicepeng niku. Beliau sedereke kula dan beliau amanah luar biasa. Ustadz Abdul Aziz Suradadi matur nuwun sangat. Saking mriki jenengan ampun kondur rumiyin samangke kula suwun wau Pak Kiai Hasim Pak Lurah Hasim ngendikaken kula suwun Mbak mumpuni mboten mimpin doa. Kula tak ngalah barokah doane sesepuh. Luar biasa beliau. Pak Hasim niku tetap hormat kali para sesepuh ngalah barokah. Sumangga doa saking ka Pak Kiai, Pak Lurah Hasim sakuargi matur nuwun atas hajat panjenengan dinten menika nyambut datangnya bulan suci Ramadan bersama masyarakat mudah-mudahan diparingi sehat walafiat, ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, paringi manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yusakati husnal khotimah. Amin Allahumma. Ampun kontur ampun sekarumin samangke doa dipun imami Bapak Kiai kan saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara. Saking kula sedaya panjenengan papunten ingkang kathah sepisan Mbah Yai Pak Yai MWC matur nuwun rawuhipun kersa berkahi hajat kami Bapak Lurah Hasim, Pak Camat matur nuwun sampun rawuh lan memberkahi kami. Kepala Desa Purahamba matur nuwun telah mengadakan agenda niki. Sabibare doa mudah-mudahan panjenengan kondur kanthi lujeng widodo lir kali saki sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.